Bismillahirrahmanirrahim. Walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi syarra isti'jalahum bil khairi laqudiya ilaihim ajaluhum. Fanadharul ladzina la yarjuna liqa'ana fi tughyanihim ya'mahun. Wa idza massal insana ad-durru ta'ana li jambihi aw qa'idan aw qa'ima. Falamma kashafna anhu durrahu marra ka'allam yad'una ila durrim massah. Kadzalika zuyyina lil musrifina ma kanu ya'malun. Walaqad ahlaknal quruna min qablikum lamma zalamu wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati. Wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati wa ma kanu liyu'minu. Kadzalika najzil qaumal mujrimin. Summa ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim linanzura kaifa ta'malun. Wa nazala lan tumurun namat ta'jala sumangsane ngesusoni utawa sumangsane ngesusoni kenapa mensegerakan. Sapa al musyrikuna pira-pira wong musyrik ngesusoni al adzaba ing turune siksa, nantang turune siksa. Apa sing tumurun dawuh walau yu'ajjilu wa lin-nasi syarra. Walau yu'ajjilu dipare diandekan nyepetno. Walau yu'ajjilu umpama nyepetno sapa Allah apa. Allah nyepetno linasi maring manusa. Nyepetno asyarra ing keelekan. Istijalahum kaya oleh kesusune annas. Kastijalim kaya oleh kesusune annas to ketergesa-gesane annas bil khairi kelawan barang sing apik. Laku dia ilahi majalhum yaktine dan putusno ilahi maring nas apa ajalhum apa ajale anas bil bina lil fa'il maf'ul wal fa'il laqo dia ajalhum birrafi lan rafa wan nas bil anas berarti laqodo ilahi majalhum sebagian qiraah laku dia ilahi majalhum berarti wonten qiraah sing laqodo ilaihim ajalhum wonten qiraah laku dia ilahi majalhum birrafi lan rafa wan nas bil anas bi ayyuh likagum gambare arep tentang rusak sapa Allah gumeng anas walakin yumhiluhum tetapi ne ngekeki penangguhan ngekeki tempo sapa Allah gumeng anas fanadaru mongko ninggal sapa ingsun natruku tegese ninggal sapa ingsun alladzina ing wong akeh lair juna kang ora arep-arep sapa ladina liko ana ing ketemu ning ingsun Allah fi tuhyani ing dalam kesesatane anas ya maguna padha mider-mider to padha bingung sapa anas. Ya taro deluna hale padha mider-mider sapa anas mutahayyirina hale bingung kabeh. Wa idza masalan ing dalem nalikane mekenani utawa gepokan insana ing manusa al kafir ingkang kafir apa aduru apa penyakit. Ail maradu tegese lara wal faqru lan kefikiran. Da'ana mongko donga sapa insan na ing ingsun apa lijambi maring lambungi insan. Mutajian tegese hale turun-turun. Maksude pasturullah ndonga eling pangeran. Apa idak utawa ing dalam tingkah lungguh alqa iman utawa ing dalam tingkah ngadeg maknane fikuli halin tegese setiap saat eling pangeran donga terus tapi falam makashafna mongko semangsa wis buka sapa ingsun anu sanging insan durrohu ing bahayane insan marra mongko nerusno sapa insan utawa bernapa nerusno sapa insan ngoten mawon lumaku sapa insan ala kufrihi nerusno ing atase kekafirane insan ka'allam yad'una ila durri masaswallah ka'an kaya-kaya dene kelakuan khaffafatun te anu den takwid waswa disime anu maktubun witen buang ka'an lagu kaya-kaya setuhune insan iku lam yad'u iku ora tau njaluk pertolongan sapa insan na ing ingsun ila durin tumeka maring bahaya atau problem kang tau gepok apa durun ru ing insan kadalika kaya mengkono-mengkono kabeh kamazayana kaya oleh gawe pepaes sapa Allah lagu maring insan addu'a ing doa. Itadori nalikane bahaya wa radilan mengo sangka donga intar rokok nalikane seneng. Zuyina den paes-paesno maksude den anggap apik lil musyrikina kedhe brong sing isra. Ail musyrikina tegese brong sing musyrik apa ma perkara kang ana sapa anas utawa sapa musyrikun ya amaluna iku padha nglakoni sapa musyrikun. Walaupun ahlakna lan teman-teman rusak sapa ingsun al-quruna ing pira-pira generasi ayil umama tegese ing pira-pira umat
Min qablikum saking sedurunge periode sira kabeh ya ahla Makkah ta ahli Mekah. Lamma dolam sumangsane padha zalim sapa annas bisirki kelan ngakoni kemusyrikan. Tawajatum hale teko gumeng annas sapa rusuluhum pira-pira utusane annas bil bayinat lan pira-pira bukti kebenaran. Ayat dalati tegese rusul ku teko lan pira-pira bukti ala sidqihim ing atase benere rusul. Wa makanu lan ora ana sapa annas kuli minu supaya nglakoni iman sapa annas atpun alal dolam kadzalika yuka mengkono-mengkono kabeh kama ahlakna kaya oleh rusak ingsun ahlakna kaya oleh rusak ingsun Allah ulaika mengkono-mengkono kufar najisi ngalep malas sapa ingsun al qaumul muslimin ing kaum sing dosa ayil kafirina tegese kaum sing kafir Sumaja Allah mengkono digawe sapa ingsun kum ing sira kabeh ahla Makkah ta penduduk Mekah nggih sinten mawon. Khalifah ing pira-pira dadi khalifah, jamu khalifatin dawuh khalifah jamae lafat khalifah. Fil ardi ing dalam bumi. Mimba dihim sause generasine Al-Qur'an min qablikum. Mimba dihim sause generasine Al-Qur'an min qablikum. Linang sura supaya ningali sapa ingsun. Maksude ngetes sapa ingsun kaya pahale kaya apa tak malu nang lakoni sira kabeh ing dalam arep. Wa hal ta'tabiruna lan ana ta gelem itibar sira kabeh bihim kelawan Al-Qur'an min qablikum. Fatusadiku mongko bener sira kabeh usulana ing pira-pira utusan ingsun. Wa idza tusalan ing dalem nalikane den wacana alih ngatasi kufari Mekah. Apa ayatuna pira-pira ayat ingsun, ayat Qur'an, Al-Qur'an dikse diwaca apa Qur'an, bayinatin khalid jelas kabeh, dzahiratin khalid dzahir halun. Utawi dawuh bayinatu dadi hal. Kala mongko komentar sapa aladina wong akeh lair juna kang ora arep-arep sapa ladina liko anak ing ketemu ning ingsun. Maknane layak kufura kang ora kuwatir sapa ladina albasa ing tangi sangka kubur. Oleh komentar ikti bi Qur'anin khairi hadza au badil. Ikti nekakno sira Muhammad bi Qur'anin kelawan Qur'an, kelawan bacaan. Khairi hadza kang ora iki Qur'an. Maknane lesa tegese ora ana iku ing dalam Quran apa aibu alihatina, apa menghujat utawa ngenyek menghujat pangeran-pangeran kita. Au badil utawa gendya sira Muhammad hu ing Quran min tilqa nafsika sangka sisi karepe sira Muhammad. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring kufar ma yakunu li an ubadilahu min tilqa nafsi. Ma yakunu ora sayukjo, yang bagi tegese ora sayukjo, ora berhak li kedue ingsun. Apa an ubat dilahu ing yen to genti ingsun hu ing Quran min tilqa nafsi saking sisi karep ingsun. Aiki bali nafsi, matane kibal. Aiki bali nafsi tegese saking sisi awak dhewe ingsun. In atabi ora ana sapa ingsun ilama kecuali perkara yuka kang den wahyu ana apa ma ilayam areng ingsun. Ini sak temen ingsun akhofu kuatir sapa ingsun in asoi kula mundura kan ingsun robbi ing pangeran ingsun. Kitab pilih kelawan ganti ing Quran. Ingsun wedi azab yaumin ing siksane dina adimin ingkang gedhe. Wa yaum ku yaumul kiamat dina kiamat. Kul ngucap sira Muhammad lausya Allah umpama ngersakno sapa Allah. Mata lauku mongko ora tau maca ingsun bu ing Quran alaikum ngatasi sira kabeh. Wala adrakum lan ora maringi ilmu sapa Allah kum ing sira kabeh. A'lamakum tegese ora maringi weruh sapa Allah kum ing sira kabeh di iklan Quran. Walau tela munafiatun munafi atfun alama qabla fikiraatin bila mi jawabin ela a'lamakum bihi. Dadi jawab lau dadi jawab lau la a'lamakum yektine maring perus sapa Allah kum ing sira kabeh bi iklan Quran ala lisani ghairi ing atase lisan saliyane ingsun. Faqad labistu fikum umuram min qabli. Monggo teman-teman wis tau manggon sapa ingsun, berdomisili ingsun, menempat ingsun. Maka tu tegese tau berdomisili ingsun fikum ing dalam antarane sira kabeh. Umuran ing pira-pira periode, pira-pira umur, pira-pira dekade cara saniki. Niku sini nan pirang-pirang tahun arba'in iku tau kumpul 40 tahun. Min qablihi saking sedurunge turune Quran. Ela uhadditsukum tegese ora tau nyritakno ingsun kum ing sira kabeh bisaen kelawan kelumit sangka Quran. Bisaen kelan kelumit sangka Quran. Afala takiluna rata ora di akal sira kabeh. Anaku ing sak temne Quran iku laisa ora ana sapa apa Quran iku mingki bali iku saking sisi ingsun. Faman mongko utawi wong, faman mongko te sapa ela hada tegese ora ana wong siji ku azlam iku luwih zalim.
Ndak ada seorang sing luwih dolim, luwih ngani ngoyo miman dibanding wong. Iftara kang gawe-gawe sapa man alam wahi mengatasnamakan Allah kadiban ing kedustaan, ing kebohongan. Binis berarti syariki kelan nisbat mitra kesekutonan ilahi maring Allah. Aukat gabau mendustakan sapa man subhanahu bi ayat iki lan pira-pira ayate Allah. Innal satamne kelakuan Aisyah ana iku layu liku ora bakal bejo ora bejo ayat adu tegese ora bakal bejo sapa al mujrimun pira-pira pendosa. Ayat musyrikun tegese pira-pira wong sing nglakoni syirik. Wa ya'buduna lan padha nyembah sapa anas min dunilah saking tanpa saliyane Allah kiri ma ing apa wae lae dulu kang ora iso mandoro apa magum ing wong akeh ilam ya'budu. Lamun ora nyembah sapa wong akeh kuwi man. Wala yan fa'um lan yo ora manfaat apa magum ing wong akeh in abadu lan menyembah sapa wong akeh kuwi man. Wa wa temala dulu wa malayan fa'um wal asnam pira-pira arta pira-pira berhala. Wa yaqulu nalan ucap sapa kufar anha tentang alihah tentang asnam oleh ngucap ula syufa'a ula indallah uta mengkono-kono asnam syufa'a ula pira-pira tukang nyafaati kita indallah ana ing kersane Allah. Lan iki dawuh pangeran kul ngucap sira Muhammad lagu maring kufar utawa lagu maring sapa ngono iki atunabbiu nawwa bima la ya'lamu fis samawati wala fil ardh. Atunabbiuna nonton nyritani sira kabeh. Atunabbiuna nonton ngekeki weruh sira kabeh utawa nyritani sira kabeh apa hae apa. Tukhbiruna tegese nyritani sira kabeh ing Allah. Bima kelan perkara layak lamu kang ora pirsa sapa Allah. Fis samawati kang ing pira-pira langit wala fil ardi lan ora ing dalem bumi. Istifham ingkarin. Utai dawuh atunabbiuna istifham ingkar. Idlau kana lamun ana iku lahu kedhi apa syarikun apa mitra la alim yektine pirsa sapa apa ing syarik. Idla ya fakrana rasa mariku ali ing atas apa syai'un apa perkara. Subhanahu wa ta'ala amma yusyrikun. Subhanahu kan maha suci Allah tanzihane kelawan nyucekno lagu marang Allah. Wa ta'ala lan maha luhur sapa Allah. Amma sing perkara yusyrikun kang nglakoni syirik sapa ngakeh. Ma'abuhu ing Allah ma'abu sertane malaya durum wala napa mun kula terangno terus iki wae kula jenengan kudu syukur iki wae Quran turun 30 juz dengan berbagai tema termasuk tema-tema ilmu, tema-tema sosial, terus tema-tema kultural. Kula bali malih piye wae faktane Quran turun 30 juz artinya tidak bisa Quran disederhanakan hanya masalah wiridan ya tidak bisa. Hanya masalah fikih ya tidak bisa. Hanya masalah tarikh atau kultural juga tidak bisa. Sebab ini kula niku sebagai ulama ngaji urut. Pokoke cocok ra cocok. Kudu diwaca kabeh. Nek tauan napa au kagak. Wis seneng ya. Cocok ra cocok. Saniki kalau cerita secara ilmiah kados ini sing terkait penciptaan langit dan bumi itu punya akibat cara pandang manusia. Nggih. Walau yu'ajjilu wa lin-nasi syarra tijalahum bil khairi laqudiya ilaihi napa ajal. Niki ruwono tenan. Harusnya ketika manusia itu tahu, niki ruwono tenan, ben sampean ngerti ilmu, bahwa betapa bodohnya manusia meskipun yang mengklaim dirinya terpelajar. Harusnya orang-orang kafir Mekah, juga orang-orang sekarang, itu kan ngerti bahwa langit bumi diciptakan itu jutaan tahun yang lalu. Dan mereka ya tahu kalau penduduk Mekah itu generasi kesekian dibanding, dihitung mundur dibanding mulai Nabi Adam alaihi salam. Mereka seyakin-yakinnya kalau mereka itu ya generasi ke-200 lalu ke-300 itu seyakin-yakinnya. Dengan tenggang waktu yang sedemikian ratusan tahun, gitu. Ketika manusia hanya umur 80 tahun, harusnya nganggap waktu yang dialami 80 tahun itu waktu yang singkat. Tapi manusia dasar goblok dan egois dan angkuh. Ketika Kanjeng Nabi Muhammad sering ngendikan, misalnya Nabi sering ngendikan la'allat sa'ata takunu qariba, kiamat itu wis parek. Ya, Nabi sering dawuh kiamat itu wis parek. Ditantang ke wong kafir, wa yaqulu mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Mat dari kiamat wis parek, santai sak wulan yo ora teko, rong wulan yo ora. Nak pancen kiamat wis parek, tekakno saiki, Mas. Jare wis cepet ora cepet. Paham ya?
Kenapa manusia cara berpikir sebodoh ini? Karena ndekne nganggep ngenteni iku 2 dina ya wis suwe. Apa meneh sak wulan. Ngenteni 2 wulan ya luwih suwe. Dadi sawangane kiamat urung teko iku semakin ndak datang-datang semakin Muhammad dianggap bohong. Mergo Muhammad muni kiamat mau sudah napa? Dekat. Yang menjadi naif adalah orang-orang kafir itu tahu yang menciptakan kiamat itu Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah dalam hitungan tentu menghitung ratusan tahun atau bahkan jutaan tahun dari proses penciptaan langit dan bumi. Sehingga andaikan kiamat dari sekarang itu masih 200 tahun lagi. Misalnya orang-orang Eropa masih 200 tahun lagi. Itu cara Allah yang sangat dekat. Ya. Kue darani suwe itu rak berbanding umuran sing 80 tahun. Sehingga orang bulan yang anggap suwe, 3 bulan anggap suwe. Coba bagi mereka, bagi Allah atau bagi siapa saja yang cara menghitung bahwa dunia ini umurnya miliaran tahun. Engkau dulu 200 tahun dia sidik, 100 tahun gitu apa? Sidik. Sebab itu Allah sering cerita betapa manusia itu tidak siapa-siapa saat saya menciptakan langit dan bumi di jutaan tahun yang lalu. Harusnya generasi angkatan Nabi Muhammad tahu bahwa mereka sebagai manusia itu generasi ke-200 atau keberapa. Harusnya tahu umurnya dunia jutaan tahun. Dengan demikian jangan katakan bahwa kiamat dekat itu dengan hitungan dinteni sak wulan 2 wulan. Kudune kiamat dekat juga dengan hitungan mungkin 200 tahun lagi atau 300 tahun lagi. Jangan memutuskan Muhammad goroh gara-gara dinteni ra teko. Iku ora sangka bodho, paham ya apa? Iku sing disebut khuliqal insanu min ajal sa'urikum ayati fala tastajilun wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Ini sampean dong cara berpikir Quran dengan cara berpikir manusia. Begitu juga manusia saat kena bahaya, misalnya saya stroke atau saya kena lepra atau saya kena penyakit tumor ganas. Oh, iku nek kudu ngono pangeran tak ngamek ben mari. Ketika disembuhkan seorang dokter yang ahli dengan obat yang jitu, saya mudah lupa mengatakan bahwa yang paling prestasi dalam pengobatan saya adalah sang dokter. Logikanya, pangeran tersinggung. Kenapa Allah tersinggung? Kalau betul dokter itu hebat, paling banter itu hanya meramu obat. Yang membuat semua khasiat obat tentu Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan dokter itu bisa mengobati karena dia punya jantung, punya paru-paru, punya otak, punya tangan, punya kaki, dan semuanya yang diciptakan juga Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa makhluk yang hanya seonggokan daging dan seonggokan usus dan sebagainya, bu anggap dua prestasi, sementara yang menciptakan tidak kamu anggap punya apa? Prestasi. Bodoh apa lagi yang dilakukan manusia? Paham ya? Cek goblok ya, apa? Mulane pangeran sering ngendikan wa kanal insan udah lumayan apa? Jauh. Wis dolim duwe entuk, wis dolim napa? Karena mudah terjebak. Betapa manusia yang hanya seorang dokter itu karena dia ngobati terus akan punya prestasi. Sampai menggusur kedijayaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu juga menyangkut sosial, misalnya kayak lesu, dikei mangan wong, oleh matur nuwun tak ngamek, sing ngekei mangan yo oleh sok pahlawan tak. Nah, dal beras sing gawe ya Allah. Kuwe niat ngekei nganggo tenaga juga, ide itu ya dari Allah, semua yang kamu pakai juga milik. Nah, di sini ini dibutuhkan kejernihan tauhid fi kulli hal, setiap napa. Mulane kula niku sebagai ulama, kula ilmune, kula niku nek lara, niku ora tau tak obati, paling 50%, bener nganti, kula 20%. Kalau mulai rian ke lorong ke sana macam-macam, ke nanti jantung, ke nanti unus macam-macam. Kalau tak ketemu nanti, kita tak alami kan. Kalau kerja mau bujuk gus gak periksa, aku periksa separuh, ngiling-ngiling anak manusia. Sing separuh tak ngiling-ngiling anakku lama dia tahu ketemu. Ya, itu kalau ni Abu Bakar, Abu Bakar nak lorong itu berobat separuh, ras separuh. Itu banyak di Ihya di bab sebaiknya ulama itu berobat apa enggak, itu khilaf. Ono sing darani sebaiknya berobat, dan gak umumnya manusia. Nah, kowe cuma bisa obat ae kowe. Wong kaya kowe kemanusan, ora usah mikir makam ngono-ngono. Wis jelas manusane lho. Wis jelas banget maksudnya wis. Ngopo e doyan ngono apa? Wis ora usah istihad macam-macam. Paham ya, ora usah istihad macam-macam. Wis ketok manusane. Wis jelas-jelas napa? Ulama itu bukan menyangkut masalah dokter ndak, tapi ada masalah prinsip, takut kena hijab.
Ketika kita bergantung dokter, stabilitas bergantung polisi, sosial bergantung teori ekonomi. Lama-lama ini Allah tidak penting. Tahu-tahu kita sering ngomong kayak apa andai kan tidak ada Menteri Keuangan. Kayak apa andai kan tidak ada, nggak ada bailout bopo, semua kayak apa. Sebelum ada semua itu yang paling dijaya tetap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu wow. Kalau seorang dokter canggih meracik obat, canggih dan jitu dalam membuat Anda sembuh, paling banter hanya meracik. Yang diracik juga obat ciptaan Allah. Dokter itu bisa meracik karena punya otak yang cerdas, juga milik Allah. Punya jantung yang baik, punya paru-paru juga milik Allah. Segala yang dipakai juga milik Allah Ta'ala. Kenapa yang menciptakan dokter tidak kamu terima kasih? Tidak zat paling penting, kemudian dokter di hati kamu, di benak kamu menjadi sosok yang paling bodoh apa lagi yang kamu lakukan? Begitu juga menyangkut musibah, problem sosial dan sebagainya dan sebagainya. Jadi di sini ini Allah sering tersinggung. Makanya untuk ngeling-ngeling fungsi ini pangeran, itu ulama-ulama punya kiat-kiat untuk ngeling-ngeling fungsi ini apa? Pangeran. Itu tadi misalnya ada yang punya ikhtiar nak lara mau tombo 50%, ana sing duwe ikhtiar ya macam-macam. Misalnya kados kula ini ulama anti pengaruh nak ngaji nggih wonten sing ngrungokno. Niku dijajal, apa saya asik ngaji itu karena ada yang mendengarkan sehingga saya riak, atau memang saya bisa asik dengan Allah saat sendiri. Itu detek. Ternyata saat saya sendiri itu tidak nyaman. Oh, berarti ulama gendul, riak. Kenapa? Riak. Tapi kalau saya asik ngaji itu karena perintah Allah, berarti itu baik ikhlas. Tapi harus detek. Jika Anda asik karena perintah Allah itu tidak hanya ngaji. Termasuk perintah Allah adalah sabar. Termasuk perintah Allah Ta'ala, andaikan kita tidak punya pengaruh, adalah nikmati uzlah, nyepi. Ternyata kok tetap nikmat, nah itu sudah benar. Sudah apa? Sudah. Tapi kita kan kadang tidak begitu. Lalu kalau sering matur, umpama wong sugih sering sedekah. Ana wong sugih sering sedekah. Wong apik wong sugih sering sedekah. Ambek wong melarat saurip-uripe sing ditakdir qanaah. Nggih, sing ditakdir napa? Qanaah. Iku cara Allah, niku tetep apik wong larat sing kono ae. Senajan to mangane di sedekah sing sugih. Soben jenis warga cek kacek 500 tahun. Jadi Romanto berukin di serukin enggak apa. Kacek pinten 500. Kacek kula misalnya, kula ulama dicucuk Mustafa dihormati. Soben jenis warga dhisik Mustafa. Yo kacek kira-kira 500 tahun. Itu saya baca sendiri di hadis qudsi. Alasannya Allah yang masuk akal. Wong sugih iso sedekah. Digelari wong apik iku mergo nglakoni perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ngakoni perintah di dhuwit miliaran sedekah iki cek gampang, ana gagahe, ana gayane. Tapi kayak dadi wong melarat manganan ditebir jaluk-jaluk, kon sabar perintah Allah. Nglakoni perintah model sabar iki abote ra karuan. Tapi nek nglakoni perintah model gaya nek didang-diding enake gak. Paham ya? Lah pangeran ora goblok mbek perhitungan. Mulane sing mlebu swarga tetep fuqara muhajirin sing kere-kere. Mergo nglakoni perintah sabar luwih berat timbang nglakoni perintah lomo dhuwit makane. Paham ya? Wah, syarat Quran lho nggih, ora kemrungsung, ora katon. Wah, ora tomah. Wae paham ya. Mane nek wis bergelar klere iku sak angkatan tok wong dadi wali. Wong para paling top. Pokoke tol dadi wali jalur miskin paling top. Tak jane jalur bebas hambatan untuk jadi wali lewat jalur napa? Miskin. Nabi ora wis nabi, Nabi Muhammad wis nabi. Top-tope wong gak napa? Nabi. Iku cita-cita terbesar beliau bergelar miskin saat hidup dan saat mati. Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan. Karena miskin itu jalan paling bebas hambatan untuk menuju wali Allah. Tapi umat Nabi dalam hal ini tidak ada yang niru. Wah, gak dinyali. Wah, jadi wali kok jalur apa? Miskin. Wah, ini semua benar. Nabi ora wis nabi. Mestinya jadi dekat dengan Allah atas sama kenabian. Iku masih sangat ingin bergelar napa? Miskin, berstatus miskin. Sampai ngendikan Allahumma ahyini miskinan wa amitni napa? Padahal Nabi mengelola aset miliaran karena beliau tokoh militer, tokoh negara. Beliau mengelola aset miliaran, tapi itu semua dipersiapkan untuk jihad. Sampai Nabi itu biasa bagi sholat. Ini kita hadis sohel, tidak cerita Israiliyat.
Nabi badhe salat penting tok imaman lho balik. Mun dugi imaman cara mriki dugi mihrab napa? Terus ditakoki ke sahabat, "Ya Rasulullah, kenapa pulang?" "Aku ning omah cek duwe 3 dirham." "Wah, aku nek omah duwe ora iso ibadah. Urung tak bagi." Paham? Bareng bagi-bagi lagi sholat. Jadi Nabi itu saking ininya miskin, jadi praktek nonton. Mulane nganti ana hukum fikih poso sunat itu ora wajib niat. Ya gara-gara nabine kere. Nabine lho. Nabi wanger jam 8 ngono takok Aisyah, "Sah nanti sarapan?" "Ya Rasulullah, hari ini tidak punya sarapan, ya aku tak poso." Sehingga jadi hukum fikih poso sunat itu ora perlu tasbihun niat, nginepno niat. Mergo nabine sing larat nak poso mulai jam 8. Lho niku itu kan. Lho niku nak sama tak wari ilmune Nabi. Lho niku kadang Aisyah cerita. Lho sah, Nabi ya manusa kadang ana sing sowan nggawa daging dikai. Lho sah, mau ora kowe di daging dia iku. Niku kan Nabi muntel lah. Kula sukakno to. Kowe kliru sah, sing mbok kene sing ijek. Mergo dhuwit sing disedekakono to daging sing disedekakono berarti sing ijek. Yang masih mbok dipanen ning akhirat. Dadi nek sing mbok pangan dhewe iku ya entek dadi daging. Nek sing mbok sedekakono sing ijek. Lalu ketika Aisyah, "Ya Allah ya Rasulullah, mun kula sukakno to engko mun telah kowe kliru sah. Sing mbok kene sing ijek." Malah Aisyah malah ngawur. Bojone kelaparan aku lah ngajarane ngono. Salah ya ajarane ngono. Tapi Nabi kan sekuwen, yo ora tersinggung tenan. Yo ora tersinggung. Cara kowe tersinggung. Mikir wong yo bos berapa iki. Mempodo to sate. Padha napa? Bojo kula warai tenan. Haram dhewe nyimpen jajan tak makanan dunia. Pokoke nek cara kowe ana santri bro kan apa kan. Engko nek jenengan gak mangan. Kiai hiburane sakake. Wong dadi ulama kudu latihan hiburan akeh. Seneng pangeran hiburan. Kiai krungu wong nakal tobat ya senenge ra karuan. Ora entuk dhuwit kok senenge ra karuan. Sebetulnya orang jadi kiai itu enak-enak wong, karena mudah seneng. Wong jadi pejabat nek ora entuk dhuwit akeh ra seneng. Pedagang nek ora badhe akeh ra. Kiai itu senenge gampang. Ana tanggane ra salat, dadi kabari saiki salat terus senenge ra karuan. Ora entuk apa-apa kok seneng. Itu kiai itu luar biasa. Ora ana wong apik kok kiai, asal tak waras lho ya. Paham ya? Ana tanggane begudal. Nggih, tukang zina, tukang apa. Lho dikabari tobat, wis senenge ra karuan. Ora entuk apa-apa kok napa? Hebat betul. Artinya, kalau sudah mudah seneng dengan tonggo sholat, tonggo tobat, kok saiki medun pangkat seneng perkara disisani gedang goreng bojone iku kan turun pangkat to. Goblok kita ora kula mau medun pangkat ngaten iki napa? Lho nggih artine nek kowe biasa lunga, terus bojomu nyediakno gedang goreng kita, khusus Pak Kiai yang akan datang. Lho kowe iku sering seneng mbek hal-hal sing luhur. Saiki mbok dono seneng nganggo hal-hal sing sepe. Cara kula niku medun telu. Rugi cara kula ngoten niku apa? Bojo kula ora tekan. Mun telah terus ngono bagi kula nggih biasa mawon. Nggih damai-damai mawon nggih. Karena kula ora kepen turun kelas. Jadi tangan-tangan ajaran Nabi nggih masuk akal. Orang itu dilatih untuk punya harkat dan martabat yang lebih berkelas. Paham ya? Lho nggih. Kiai itu wong paling gampang seneng. Dikabari desa niki abangan sakniki pun kathah tiyang salat wis wenenge ra karuan. Krungu kabar masjid dual ki wis wenenge. Krungu sapa cah umum saiki dhisik ra tau jibaban iki jibaban wis wenenge ra karuan. Mung dene ra badhe ra kok wis wenenge pol. Mulane jane kiai nak pas waras dadi wali ya gampang. Kaya wong kira wae jane nggih gampang tenan. Tapi masalahnya kan kadang kita turun kelas. Ngamuk bojo perkara ra dinyai pakanan. Ngamuk bojo perkara gedang goreng hilang iki terus medul pangkat paham ya lho. Lho kita wis tak boto-boto kok ngamuk perkara gedang goreng. Ora isin ben kita ape sing ning dibet lho. Tak kula tak bilang tenan. Kula niku matang tenan kuwi harus dilatih, harus apa? Harus dilatih. Nek kan kira bisa di sarapan mboten. Ya saya tak poso. Kadang ati cek eling, wingi kok dikai daging mergo ana tangga telat, kowe kliru sak. Mbok kene sing iki. Tapi
Ya ajaran Nabi ngono-ngono iku sing wani ngriwayatno sapa nek kiye-kiye nekat kaya kula. Lho ngriwayatno ngeten kok butuh nekat. Butuh apa? Karena itu kan ajaran yang enggak nyaman untuk dilakukan. Jadi sing wani ngriwayatno kiye-kiye nekat kaya kula, kiye-kiye ra potongan dadi kiye gedhe kaya kula wani. Kula iki sering gitu ora potongan kiye gedhe ora wani ngriwayatno, ben wis penting dadi kiye bener, ora gedhe lah kok kenapa? Gede bener kira-kira mlebu swarga cepet napa? Bener. Paham. Kula baleni malih. Jadi sebetulnya ayat-ayat yang kemarin tentang sains, tentang pengetahuan bahwa ada proses penciptaan langit dan bumi. Bahwa penciptaan langit dan bumi itu jauh sebelum manusia. Ya, harusnya manusia itu sering berpikir kayak Discovery itu, sering berpikir juta-juta tahun yang lalu, berjuta-juta tahun yang lalu. Sehingga ketika kiamat dikatakan oleh Rasulullah kiamat itu sudah dekat, berbanding miliaran tahun, tentu 200 tahun kemudian saja masih dekat. Tapi karena manusia berpikir secara picik, secara pendek, secara sempit, tiap dino dinten ndi le Mas muni kiamat parek ora teko. Sing disebut wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Kapan kiamat dijanjikan? Nyatane nganti saiki ora kiamat. Padahal jelas-jelas ning Quran ora Allah saat takunu napa qariba. Kiamat wis parek. Tentu parek ning kene iku bi ilmillahi taala dengan teorine Allah taala yang menghitung kisaran dunia bermiliar-miliar tahun. Sehingga andekan kiamat itu 200 tahun lagi itu masih dekat cara Allah, masih napa? Itu dibanding masa lalu loh. Belum dibanding masa akhirat yang tanpa akhir. Nggih, masa akhirat yang tanpa tentu andekan 1 miliar tahun lagi itu ya masih dekat karena dibanding umur-umur yang tidak berakhir. Lah padahal Quran sing ngendikan Allah Subhanahu wa taala zat sing awalu wal akhiru wa dhahiru wal batin. Tentu dalam pandangan Allah kiamat itu sangat dekat. La Allah saat takunu apa? Kalau disebut di Quran wa inna yauman 'inda rabbika ka'alfi sanatin mimma ta'ud. Jadi hari versi manusia dengan versi Tuhan itu berbanding sampai 1000 tahun. Ya, berbanding nanti pinten 1000 tahun. Kenapa kok berbanding 1000 tahun? Karena peristiwa yang dialami Allah mulai zaman azali sampai zaman yang tanpa akhir. Tentu dalam memorinya Allah tentu miliaran tahun. Sementara memori manusia hanya 80 tahun. Iku wae mulai cerdas ngenteni 20 tahun, cilik ABG mulai iso mikir 30 tahun. Bariku kasmaran gendeng sithik-sithik nganti 40 tahun. Lho bariku cerdas paling 40 tahun. Bariku 50 tahun kecoba rondo mbok sapa uteke semper meneh. Artinya kan cerdasnya manusianya berapa tahun toh? Lho ngono kok engke ra karu. Tahu ABG, tahu kuber kok tua ya tua-tua kelas kan ruwet. Bagaimana mungkin orang yang tidak stabil begini kok jadi pakar itu terus rumusnya di paham ya? Lah mulane pangeran ndarani nak menungso kok amen takok ngono terus. Iku disebut wakanal insan napa zaluman. Ya aluna ka anisa ati ayyana bursa. Mesti jawabe pangeran kun inama ilmuha inda rabbik. Kadang kanjeng Nabi dia takok tenan dia pangeran akhirnya gara-gara sering dituntut. Gusti kiamat itu pasti kapan? Ternyata Allah tetap jawab pakai versinya, yaitu ya jawabnya tetaplah Allah saat takunu napa? Tetap kiamat itu parek. Karena dalam hitungan Allah dunia ini sudah dihitung sekian miliar, sehingga ratusan tahun dia tidak, 1 tahun gini apa? Ya, wong di duit 1 miliar menira di duit 200 juta. Wong kere muni di duit gara jalur dus payu 200.000 muni akeh. Wong kere takok gede duit, kata dibeli 200.000. Wong suka takok uang ini kira di duit blas, iki duwe ATM 1 juta. Ya wong tae dibobol wingi. Lane sing mriki kabeh seneng, mergo ora ngarah kebobol, aman. Wong dibobol buta ana kok kita ora ana ya aman. Gak tau rusak. Dadi kere kadang penting. Paham? Itu yang dimaksud khuliqal insanu min ajal saurikum ayati fala tasta'jilun. Manusia cara berpikir itu kesusu. Lah kesusune manusia juga dekno bodoh. Kenapa menjadi bodoh? Karena dia mengukur alam raya ini pakai versinya dia, yaitu hanya dalam kisaran 80 tahun.
80 tahun saja dia pernah puber ABG 20 tahun, sekolah piro, mikir ekonomi piro, berarti kecerdasan manusia itu paling persekian, 0, sekian. Liyane gendakno nggo nafsu, nggo turu, nggo ora jelas. Bagaimana mungkin kecerdasan yang hanya 0, sekian persen dari proses hidupnya untuk menganalisis zat yang paling pinter. Rupanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu di Quran ada ayat paling sinis. Dan ayat itu saya senang. Dari pangeran, Kul atu alimuna buha bidinikum. Aku pangeran sih, mbok ulang. Gak terima. Aku pangeran kok mbok apa? Mbok ulang. Lalu tak sabut rata-rata ngaram ndonga. Ndonga itu setengah ulang pangeran. Nggih, ndonga setengah ulang pangeran. Lalu tak sabut ngaram ndonga. Lah kok Kanjeng Nabi ndonga iku nunjukno buta pangeran ora kok perkara kepen disembadani. Nah sampean nangkep alasannya apa jelas. Misalnya wong Indonesia itu kabeh ndonga dadi menteri. Menteri 32 wae dari Istanbul. Lah nek disembadani pangeran kabeh 200 juta dadi menteri kabeh. Saiki wong elek ana prawan ayu ndonga muga-muga entuk saiku. Pangeran wajib nyembadani. Lah saiku yo ndonga naudzubillah ya Allah lindungi saya. Nah, artinya Allah jadi perhitungan, podo-podo nyembadani sing elek entuk wong ayu, atau nyembadani sing ayu berlindung sama wong elek. Loh karena sama-sama dongo, paham ya? Begitu juga masalah kiai loh. Kadang orang yang anaknya Karmen Karlan, memang sah jadi kiai. Dia dongo pengen jadi kiai. Tapi kesiapan umat luwih siap dipimpin kiai sing dinasab. Perasaannya mayoritas umat, misalnya umat NU, lebih siap dipimpin Bani Hasyim Asy'ari daripada dipimpin wong sing asal usule gak jelas. Wong sing asal usule ra jelas sah dadi wong saleh. Tapi dia kadang lama ya saleh ya dadi tokoh besar. Tapi umat yang banyak ini ternyata di benak mereka luwih siap dipimpin tokoh sing nasab. Niki boten bela nasab, perasaannya orang banyak. Artinya umpama Allah nyembadani wong-wong sing ora ndek nasab, kan melukai perasaannya jutaan orang sing kepengen dipimpin wong sing misalnya wong orang ganteng bahasa elek keriting ndonga yo dadi gede toko gede. Bangsa Indonesia punya harga diri, dipimpin seorang presiden bahasa elek keriting. Ya sah dia jadi presiden sah, tapi perasaannya umat 200 juta umat mulai seneng di presiden ganteng. Enak jejer-jejer presiden dia ora kaya buruwe kan. Kita tata tetap seneng loh di Presiden Barek, Pak Soeharto, Pak SBY. Tetap seneng. Bukan apa-apa, karena mau di Presiden Wireng ngelak kritik. Pas pertemuan KTT, Presiden paling udah. Waduh. Artinya apa? Allah juga mendengar harkat martabat perasaannya bangsa Indonesia. Paham ya? Ini bukan ini cerita. Betapa manusia itu jangan pakai ukuran subjektivitas. Kalau Allah betul nak, jadi orang kepentingan gede, jadi orang gede betul nak. Itu melukai perasaannya orang banyak. Kabeh wong yang kepinginnya jadi kiai, orang kok kiai ini. Kabeh wong kepinginnya pinter dewi, rasa dipin. Ya sudah. Malah terus aku betul nak, tunggu sing aneh-aneh betul nak. Yang kedua biasa diam sing umum baik. Umum tapi sing sapu jaga, jadi ya dunia ape akhirat ape esper. Daripada nerang no detail, menjadi DPR, menjadi apa kan keruwetan, kenapa? Paham ya? Jadi teori manusia itu mesti dibunuh, ya, disempitkan, dimatikan oleh pengalaman yang subjektif. Sing cara bahasa Arab sing nisbi. Lah pengalaman sing nisbi iki digo analisis kersane Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu tidak menyentuh akar masalah, tentu mesti jauh dari kebenaran. Ini sing disebut zaluman wong wis dolen jauh lah terus buanget apa? Paham ini sing kula maksud napa jenenge walau yu'ajjilu wa linnasi syarra istijalahum bil khairi la qudiya ilaihim ajal. Nantang kiamat nang teko. Umpama kiamat tenan ya ajur-ajuran. Bisa niki kula nerangno masalah Quran. Wa idza tusra alaihim ayatuna bayyinatin qala alladziina la yarji'una liqa'ana bi Qur'anin ghairi hadza aw badil. Niki sing menyangkut sentimen sosial ya. Orang-orang kafir Mekah niku gadah perasaan. Nak Muhammad iku iso duwe wahyu. Mestine aku ya iso. Launasa ulaqulna mislana wa hadza in hadza illa asatirul awal.
Muhammad dak munamuni duwe wahyu sangka Jibril. Aku lah nak karep ya iso gawe Quran sing dadi tandingane Qurane napa? Muhammad. Lah niku pinter tiyang-tiyang kafir. Carane ngeten, Mas. Ayatem kok apik, Mas. Jake kowe gawe modifikasi cara sakniki mengubah sastra. Sing luwih apik. Utawa temane ganti, Mas. Tujuannya wong kafir pinter menjebak. Nak Muhammad nganti tertarik kepingin ganti atau berusaha mengganti. Itu menunjukkan dari awal Quran gaweane dekne. Mulane ketika akan mikir ganti dekne mikir. Paham? Sebab itu Kanjeng Nabi kon langsung jawab Allah, "Ma yakunu li an ubadilau min tilqai." Tidak bisa, wong saya sendiri tidak bisa. Wong aku dhewe ora iso, nganti saiki aku ora iso Quran dari Kanjeng Nabi. Qul law syaa Allahu ma talawtuhu alaikum wa la adrakum. Aku dhewe umpama ora dikersakno Allah ya ora roh Quran apa ya ora roh. Aku ya ora iso maca Quran. Sebab itu Nabi didesain layak roh wala yaktub. Sing disebut ummi. Nabi ya ora iso maca, ora iso nulis. Paham ya? Karena didesain sedemikian rupa ben Quran ora identik dikarang, dipikir, direkayasa, digubah. Tapi di luar itu Nabi yang nyatanya ummi layak roh wala yaktub iso gawe sajak, gawe kopiah Quran sing penuh makna. Tanpa mengurangi napa urutan-urutan utawa untayan-untayan kata sing indah. Zaman tak cerita ini cerita-cerita ilmiah sing lucu-lucu. Ben sampean tambah iman dengan Nabi. Kanjeng Nabi misalnya ditakoki, "Mas, materi pengiranem iku kok apa?" Karena dalam asumsi orang kafir yang namanya Tuhan itu bermateri fisik. Misalnya Lata, Uzza, Hubal kan saking watu, utawi saking emas, utawi saking selok. Itu dijawab dengan jawaban yang tepat, tapi tetap bersajak. Qul huwallahu ahad. Pakai terakhir dal. Allahus, sobat dia terakhir dal. Lam yalid walam yulad. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Ketika Nabi ditanya orang Mekah tentang tahun fil, tahun gajah, dia jawabnya masih pakai kopiah. Alam taroke fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaitahu fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil. Itu semuanya pakai lam. Artinya apa? Enggak mudah untuk mengurutkan sejarah, tetap menjaga not, menjaga kopiah kalau dalam bahasa Arab, menjaga nopo untian syair. Tapi tetap penuh makna, ya tetap penuh makna. Sehingga Amr bin As zaman tesih kafir, niku nyewa sastrawan-sastrawan sing hebat, termasuk sing jenenge Musailama. Ya, sing jenenge sinten? Musailama Al-Kadzdzab. Disewa karena dia pintar merangkai kata-kata. Tapi ketika dirangkai ternyata kata-kata itu tidak punya makna. Mergo butuhe mau kopiahe padha, nggih, note padha, tapi ora ono maknane. Ini yang terkenal Musailama nyanyi ayat fil al-filu mal-fil wa ma adroka apa mal-fil lahu khurtumun tawil wa zailuhu qasir. Tapi kan jarene sing order dari Abu Bakar. Lha iku omongan apa to maksud apa? Mergo yo kopiahnya saja yang sama. Tapi mau nerangno kowe ro gajah iku apa? Gajah iku kewan sing lahu khurtumun tawil. Blaline dawa wa zailuhu qasir apane? Ekore napa? Jare Abu Wah nak ngono ora lawe nyanyi Muhammad to. Muhammad iku ana kopiahe tetep ngandung makna yang tinggi. Lha iku kok saiki ngono tok ora iso. Akhire ordene dibatalno. Padahal padha kafire to. Padha napa? Lha iku termasuk sing dadekno Amr bin As akhire masuk Islam. Mergo dekne golek pakar-pakar sastra sing iso nyanyi Muhammad ora tau ketemu. Ora tau napa? Nyanyi ora tau iso. Paham ya? Nah ini penting kalau aturakan. Kalau punya banyak buku yang cerita tentang banyak non-muslim yang masuk Islam itu bukan karena penelitian ilmiahnya Quran atau ngerti maknanya Quran, tapi hanya dari unsur ada unsur apa ya? Ada unsur seni berbahasa. Okay? Ya dia nggak tahu maknanya. Tapi ketika misalnya orang Amerika, orang Jerman itu dibacakan Quran, yang baca Sudes atau apa, itu kalau bahasa Arab itu kan ada guna, ada ikhfa, ada ikhlas. Itu kalau dalam bahasa teori musik, itu kan kayak mirip guna, misalnya kan bermengeng atau apa itu kan mirip nopo musik. Itu mereka tertarik.
Dan banyak yang masuk Islam karena faktor itu. Makanya jangan salahkan ketika trennya non-muslim yang masuk Islam, mesti rata-rata itu menggeluti musik. Karena dari awal dia tertarik Quran itu menurut dia loh ya, itu ada unsur apa? Musik. Makanya jangan kaget kalau dari misalnya penyanyi Inggris atau dari Amerika yang masuk Islam yang digeluti itu seni. Karena dia mulai pertama tertarik Quran itu unsur apa? Seninya. Paham? Dan itu sah menurut teori tarikh. Meskipun tentu teori ini dilawan ngomong fikih. Senengane alatul malawi haram, ngomong fikih kan terus masalah. Paham ya? Tapi wong fikih dhewe iso selawatan terenyu nak dimusiki lewat tuli. Dadi wong fikih ngaramno biola, ngaramno organ, tapi nak santrine khanduran ora iso nangis. Mergo ketepak-ketepak gak karu-karuan. Dekne gampang nangis nak ditetelo tuli sing nganggo organ nganggo macam-macam. Malah nanti itu nangis di setelah lagunya ungu gak paham. Akeh kiai nangis di setelah lagunya apa? Ungu. Podo-podo ngelem pangeran nak dibiayai miliaran. Paham ya? Terus enak, ya wong nyanyi kabeh. Lagune ungu kok ngelem pangeran. Tapi kenapa ngelem pangeran nak liwat saduran kok ana wong nangis? Yang terbang telu ditutus. Buat sedikit kalau cerita ilmiah, sama rasa tersinggung. Wong mesti ngelakoni ngono sampean ora aku. Artinya yang tidak tertenyum ngrungokno saduran ora sampean, uga aku. Jadi nek sampean jalan jangan sampean dhewe jalan. Ana kula niku kenal kiai-kiai gede teng Indonesia niku kenal. Kiai Fakih Langitan nggih gadah grup hadro. Hadat mbek sulit nggih gadah grup napa? Nah, pondok-pondok rata-rata sing dihalal lho mau terbang, ambek apa guys, mau terbang ben apa? Pokoke terbang sing ditutuki niku, pokoke sing bangsa ngono-ngono. Tapi walhasil kiai-kiai nek ada acara, tetep sing disetel yo rekamane tulis utawa umum. Dene gak duwe nyali nyetel terbangane santrine. Sebetulnya secara sejarah itu pernah Quran dikagumi itu karena unsur itunya, unsur seni berbahasa, juga seni suaranya. Sama nih ya, Sayyidina Umar masuk Islam ora krono dene pinter mikir, wong dene goblok, wong preman. Umar itu preman pasar buka. Isone mangan nak ditukaran menang terus hadiah. Jadi sauri-uripe dene anggere musuh moro pasar buka mijinah. Nak didu terus menang itu hadiah terus kelar mangan. Paham, kelar mangan ngenteni napa? Jadi uteke elek ra iso mikir. Beda mbek Islame Waraqah bin Naufal, Abdullah bin Salam. Niku faktor mikir. Mergo dekne memperbandingkan sifat-sifat Nabi di Taurat dan masuknya Umar pada Islam itu bukan karena mikir. Dia suatu saat pulang, krungu adike maca surat Toha. Toha ma anzalna 'alaikal qur'ana litasqa illa tadhkiratal liman yakhsha tanzilam mimman khalaqal arda was samawati ula ar-rahmanu 'alal arsyis tawa lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahtat ta. Allahu subhanahu wa ta'ala hadisun Musa. Itu pokoknya dia itu kaget. Bagaimana mungkin ada urutan bahasa yang sekian banyak berakhir dengan alif maksurah, cara santri alif bengkong. Iku Sayyidina Umar itu sing biasa di pasar, sering krungu di Arab itu dulu itu ada kontes napa? Syair nggih, ada kontes napa? Idene gawa, kok ana urutan bahasa dengan makna yang terjaga, tapi nganggo not sing akhirnya alif maksurah kabeh. Ma anzalna 'alaikal qur'ana napa? Ditasqa, nganggo alif bengkong cara santri. Illa tasirata limai yahsa tanzilam mimman khalaqal arda was samawati ula ar-rahmanu 'alal arsyis tawa. Indene kagak. Sudah gawok secara bahasa, dia ada getaran di bawah. Karena di situ menerangkan zat-zat agung. Misalnya tanzilam mimman khalaqal arda was samawati ula. Bahwa Quran ini turun dari zat yang menciptakan bumi dan langit yang agung. Sesuai umat mikir, Lata be Uzzawe ada prestasi disifati ngono. Iki ana pangeran kok duwe prestasi disifati dengan segala keagungan. Dengan urutan bahasa, untean bahasa sing ini. Akhirnya Umar masuk Islam. Makanya dalam tarik-tarik masuk Islam Umar itu barokah diwacana surat Toha be adi. Nggih. Belum lagi kasus Nasara Najran, peristiwa Nasara Najran.
Niku ketika diwaca surat Yasin. Niku kan nurut, misalnya Yasin pakai terakhir nun, cara bahasa tajwid mat ari disukun. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tanzilal azizir rahim. Itu sampai sekian ayat tuh pakai mat ari disukun, pakai bahasa yang sama-sama mat ari disukun. Itu dia gawat Nasrani. Tidak mungkin, wong paling cerdas lah itu tidak bisa menyebutkan satu urutan sejarah dengan bahasa yang tetap bernok. Ya, tetap bahasanya apa? Bernok. Menjaga kafiyah akhir. Misalnya AA terus. Zaman dulu misalnya Quran. Waddu hawalairi jasa jama wadda karabuka makola walal akratu khairul laka minal ula walal sofa yukti karabuka apa? Fatar. Misalnya akhir Isra ya alam nasralaka sodrak wa wadukna angka bisrok. Terus warfa'na laka itu semuanya begitu. Alam nasralaka sodrak wa wadukna angka apa? Bisrok. Alladhi angkodo dohrok. Warfa'na laka apa? Zikrok. Itu sampai sekian ayat itu mesti notnya sama. Baru ketika pada titik jenuh diganti. Lah unsur-unsur itu orang Arab itu tidak bisa. Napa boten napa? Boten saged. Kalaupun bisa tidak ada makna kayak Musailamah sinten. Lah itu kula nate maca teng biografine seseorang sing masuk Islam. Faktor niku mergo nak maca niku nak ngrungokno sudet, dekne nganggep kaya renungan. Misale lan kana lulbir rohatatun fikum mimma tur. Jadi dia misalnya ada orang Arab baca hatatun karena dibaca ikhfa kan dia nganggapnya kayak not. Not dalam biola itu hatatun fikum mimma tuhibbun. Itu dianggap not kayak apa? Biola. Dia tidak paham maknanya, tapi dia tertarik. Makanya trennya orang-orang barat yang masuk Islam mesti kecenderungannya suka musik. Ini sampai berapa musik. Ya. Dan itu sah secara tarikh. Tapi tentu tidak sah secara fikih. Mesti dibuamuk begitu fikih. Malatul malahi haram. Sing oleh mau tertompak. Alasane zaman Nabi ku disambut tolak al-Badri menganggo napa? Terbang. Liyane terbang ora persis Nabi. Nah, kalau tak jawab, terbangin jenengan yo ora terbang sing dienggo riyen zaman Nabi. Nak ora padha mbek Nabi ora usah kudu biola terbangin jenengan nggih benten mbek terbange. Nah, alasane haram perkara beda, masuk padha terbange nggih ben. Paham? Bodoh usah begitu. Saya itu tidak menghalalkan alat malah indah. Tapi yang diijma ulama sebetulnya hanya satu, mempertontonkan perempuan yang rawan fitnah, rawan syahwat. Itu yang pasti diijma ulama. Sebetulnya unsur-unsur yang lain itu masih ringan. Tapi kalau sudah dalam aksi panggung itu ada tontonan sing pornografi, porno aksi atau yang menjadi fitnah, itu yang diijmain apa? Ulama. Sebenarnya kalau musiknya saja itu masih banyak, mulai dulu banyak ulama yang menghalalkan. Terutama Ibnu Hazm. Ibnu Hazm itu ulama di garis depan yang paling menghalalkan musik. Tapi masalahnya musik di Indonesia kan identik dengan perempuan, sing juga perempuan. Misalnya Khadro, sing nyanyi Mustafa, itu mereka nangis. Baik Mustafa nangis lah, mereka nangis. Sing nyanyi kamu aja ngelem Nabi, wah berapa nangis? Mau nangis di sopo ya jelas. Nangis di Nabi, apa bojo kurang ngono ya jelas. Sementing akhirnya itu apa? Musik itu bukti boleh kalau Ibnu Hazm itu sampai dulu ketika iseknya Syekh Jalaluddin Ar-Rumi itu pakai musik sampai wonten tarian Ar-Rumi. Tapi ke dalam masjid yang pangeran, masjid pangeran muji-muji pangeran. Tapi kemudian di zaman akhir musik itu memang identik dengan perempuan. Nah itu yang masalah. Dan itu mudah diijma'i ulama kalau sudah menampilkan perempuan. Karena bagaimanapun hukum dasar Islam kan perempuan tidak boleh tampil di depan umum, apalagi di panggung. Kemudian yang melihat para lelaki. Tapi kalau masalah alat malahinya itu memang ulama mulai dulu itu khilaf. Nyatanya di Mesir di mana-mana sampai kalau delok itu ulama-ulama ini biasa pakai tombur, pakai apa ini biasa. Ya, tapi sing tersangka banyak gitar. Mulai dhisik ulama itu lucu, nak gitar ora seneng. Mulane ya ono Habib terkenal ngalim pengaruh akeh. Orang gitar tapi nganggo organ ya terkenal. Modal jamaah ribuan. Ini santri-santri sering datang ke kula. Hukumnya piye Gus? Ono kiai kok men wiridan nganggo organ. Tapi kalau nak wiridan, ya nak maca subhanallah subhanallah. Lagi hukumnya organ apa hukumnya subhanallah?
Hukum ya apa bisa enak ya? Kena gue dewe bingung rasa hukum ya. Oh, dia takoke wis ngene, piye Gus hukume ngukumi kiai sing wiridan pas sampe main organ. Lah iku krungu pas nisono ya krungu tenan, berarti ora kultus nggih kula krungu tenan. Lah iya, kowe ngukumi maca subhanallah, apa ngukumi mencet organ. Misalnya, kamu nak subhanallah kok sempat mencet organ. Nah, kowe tau mangan mbek mula-mula eling pengiran, kok sempat nguluk. Kowe sering eling pengiran mbek ngombe, mbek mangan nyamilan. Boy wong ora kok ekstrem ngono. Iku padu mong peke sing seneng ngukumi wong liya. Iku hobi, iku pancen hobi. Ngukumi wong liya napa? Sebetulnya secara Islam itu tidak usah begitu. Ketika orang lain baik ya ben baik. Nah elek sing semu ngoten niku ora nganti dina ora mateni wong elek ngoten wae elek semu lah. Ya ben urusane dhewe. Cek hobine kok mikir ngukumi wong liya. Nah itu yang kita ada introspeksi. Sebetulnya kalau kasus musik itu mulai dulu Jalaluddin Rumi itu bisa menciptakan isek lewat tarian apa? Faham itu? Itu mulai dulu. Nah, terus sekarang diteruskan oleh orang-orang Syiah, oleh orang-orang NU, orang-orang Muhammadiyah. Juga kalau media supaya Nabi populer ya lewat musik. Uang apal sholawatan lewat tulis, orang lewat satuan. Dan sebagian kiai curiga gue Syiah orang, tapi kadung populer. Sing darani Syiah lah ya nyetel. Kemudian nyetel santri ini sing khadruan dikuatir karu-karu. Paham ya? Kalau balik teng ilmu Quran. Termasuk mukjizatnya Quran adalah menerangkan detail sejarah, tapi tetap jaga apa? Nah, itu gak gampang. Misalnya menerangkan tentang orang munafik. Orang munafik pol kurang ajar, triknya ya kurang ajar. Tapi itu diterangkan tidak pakai prosa, pakai apa? Nah. Misalnya wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wal yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una wa alladziina amanu wa ma'ta'una ila ansam wa masyurun fi qulubihim maradun fazadahum maradun wa lahum adzabun alimun bima kanu yakdzibun wa idza qila lahum la tusidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun ala innahum hum mufsiduna walakin la yashurun. Bagaimana mungkin sekian ratus ayat ning surat Baqarah itu rata-rata diakhiri mbek mat ari disukun sing rofa. Sekian ratus ayat dipungkasi mbek mat ari disukun sing bentuke napa? Rofa. Walakil layak urun, walakil layak lamun. Engko terakhir ya fatakun nar ing kuntum tak lamun. Mumet to nak ngarang tenan apa? Tetap menjaga makna. Menjaga apa? Lho cara sampeyan mesti ora usah not-notan. Orang munafik itu adalah orang yang tukang bodoh, ini tukang ini seranot notan, pokoknya bisa nerangno sifatnya wong napa. Nah itu Quran itu bisa. Lah sisi ini yang orang Arab tidak bisa. Sehingga Quran sering nantang wong Arab, kullu instamatil insu wal jinnu ala ayyatu bimithli hadzal Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dun li ba'din napa. Nah pancen Quran itu gaweane Muhammad. Lan Muhammad ku manusa kaya kowe. Saiki tandingi wong padha manusane mosok kowe rai. Ora kadhewean dari pangeran. Bareng-bareng. Kadhewean mungkin utek pas-pasan. Dan pangeran nantange kok bareng. Nyatane rai kok. Zaman Nabi Muhammad lae Quran ora tau kesaingan. Mergo enggak mudah menerangkan makna yang komplit dengan bahasa yang tetap bersaja. Ini pancen luar biasa. Pulau nu mulai cilik ini ngaji Quran nganti saat ini itu hebatnya aneh. Pancen aneh. Sampai sekarang orang-orang yang gede Quran itu tidak bisa. Misalnya inna atena kal kautsar fasoli robbika napa wan hari nasani akan napa welak. Milih rok ping 3 nak rugen sing ngelu sirahe. Pemene surat Baqarah ku trene. Sampeyan atau mikir apa nerangno ngenteni itu. Trene surat Baqarah ku rak 2 juz setengah. Ya 2 juz setengah. Iku trene rata-rata ku mat ari disukun kabeh. Dan mayoritas mat ari disukun sing rofa. Yasurun ya'lamun. Sakmunaki qalilam ayuminun. Wa qalu qulubuna qulubana yu'minu sampai. Itu bayangkan sekian ratus ayat trene pakai mat ari disukun yang rofa tanpa mengurangi mutu makna nggih. Rata-rata wong nak bersaja kan ngurangi mutu makna. Misalnya tak gendong kemana-mana, maksudnya kan jelas jelas. Wah, pokoknya podo kata-kata ini, tapi maknanya kan apa? Orang jelas.
Pemane lagu sing ha ngono malah ra jelas. Lah Quran itu bisa menjaga keutuhan makna, tapi lafadznya tetap nopo bersaja. Sampai Quran cerita kul fa'tu bi asri suwarin mislihi muftaroyatin. Ing kuntum nopo? Shadiqin. Wes wong kafir nak nyangka Quran karangane Muhammad, ora usah nyanyi 30 juz. Saiki wae mung 10 ayat dari pengiran nopo? Mau bi asri nopo? Saiki 10 wae ora usah 30 juz. Paham ya? Niku wis ra. Bahkan nak ngendikane ulama-ulama, ora usah 10 surat, 3 ayat ae. Mergo aqallul surat itu 3 napa? Ayat. Sal inna atayna kal kautsar fasoli li rabbika napa? Wanhar inasani aga wal atar. Wes nak ra iso 10 surat, 3 ayat. Makanya ulama-ulama nafsiri Quran napa? Al-mu'jiz bi aksori suratin minhu. Dengan surat paling pendek. Lu nyatane Musailamah al-Kadzdzab di order Amr bin As zaman kafir. Di order Abu Sufyan zaman kafir. Iku di order ra sanggup. Ya iku mau tetana. Al-filu mal-fil wa ma adroka mal-fil lahu qurtumun tawil wa zailu napa kafir. Bareng nyanyi alam nasroh abdika umat dikda sama adroka abdika malah bakat kodok. Mergo nyanyi alam nasroh laka kodrok wabadona angka wisro ben note podo abdikda umat dikda wama adrok apa dikda terus dari apa wis lereni wong iki nyanyi Muhammad malah ke bakat kodok mergo dene butuhe mau golek lapat sing akhire mirip alam nasroh laka apa mal abdikda umat dikda wama adrok apa ora karo-karo paham. Jadi makanya sampean ngertos kenapa Allah sering begitu bangga nyebutno Quran itu asli kok aku. Nak kowe ora percaya saingi. Yes. Dan itu diulang-ulang di Quran. Yang paling ekstrem ya ayat niku kul la ini sama. La ini sama itu umpama berkoalisi. Kelompok manusia berkoalisi dengan kelompok jin. Ala ayatu bimisli hadzal Quran. Ngarang Quran itu tetap layak tuna misi. Senajan to walau kana ba'dhum li ba'din senajan to saling bau membau. Kan luar biasa Quran. Wis gampang sampe nak ada sama surat Baqarah golek not akhire padha kan. Nak ganti dia padha terus misalnya ya alif maksura. Waktu hawalai saja alif jengkong terus mawat ka karo buka ma qala walal akhiratu khairul lakam nal ula walau safayuti karo buka napa fatar tu alam ganti manfaat wa jataka dolam faida wa jataka ilan fasna pun itu sampai 7 pakai alif maksura terus fa amal yatima fala tagar wa amasa ilan apa falatan itu 2 terus ditutup wa amma bini amati rabbika fahaddits itu kalau dalam ilmu sastra penutupan kata itu harus pakai lafaz-lafaz mahmus, lafaz-lafaz yang ringan. Dalam teori tajwid, tak itu termasuk huruf hamzah, huruf yang enggak boleh dibaca secara keras, harus lirik. Sehingga nada fahadits itu mirip dengan bentuk-bentuk alif maksurah yang di depan. Pemenang nak diwaca model mu'ammar, kul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas malah dadi malah kabeh. Untung kira ae kita malah memajri hatok. Paham ya? Terus niki kula cerita ben sampean dong kenapa orang-orang non-muslim yang tidak paham Quran dan yang tidak pakai analisis empirik itu banyak yang iman karena mendengarkan ayat-ayat Quran. Dan setelah iman tren mereka mesti seneng apa? Musik. Mulane niki kiai-kiai fikih sing ngaji kula niki, nggih monggo tetep fikih, tapi ora usah kotok teman-teman. Wong hukum tapi kudu ngakoni fakta saja. Aja terus bergitaran lho aja wong kiai gitaran. Sate gitaran ora pantes iki biasa mawon artine. Sing gitaran ben gitaran sing jelas di ijma ulama itu masalah tampilan perempuan. Itu sing mesti di ijma apa? Kalau masalah alatul malah itu mulai dulu hilang. Dan yang paling melawan diharamkan itu jenenge ulama Ibnu Hazm. Wah, Muhammad tak ngamek oleh belo alat malah. Aisyah wae tau digendong Nabi zaman umur 9 tahun. Delok wong nyaman sing main alat musik apa. Dan iku jelas gak kendang. Yo kok roh riwayat ora kendang. Mbok dhewe bocah. Suame duwe riwayat sing aneh-aneh. Ibnu sinten? Nah, kene ngalalo ora perkara dalile. Mergo bingung ya nyekel gitar dhewe.
Dadi ra usah dihalal digo bingung. Ora usah dihalal wis nglakoni mergo napa? Bingung. Iku harame perkara bingung. Mun kula terusaken. Wa ma kana nasu illa ummatan wahidah. Wa ma kana lan ora ana sapa anasu manusa iku illa ummatan kecuali mu sak umat wahidatan kang siji. Sebetulnya manusia itu pada satu pemikiran, satu alur agama. Aladinen tegese ngatasé tatanan agama wahidin ingkang siji. Wa dinun wahid iku al-Islam iku nyerah ning Allah Subhanahu wa taala. Atau al-Islam iku tunduk ning Allah. Miladun agama, mulai Nabi Adam ila Nuhin tumeka maring Nabi Nuh. Wakiralan didawono min ahdi Ibrahim saking mulai Nabi Ibrahim ila Amr bin Luhai tumeka maring Amr bin Luhai. Faktalah mongko padha sulaya sapa anak bi ansabata gambar sing tetep sapa batin sebagian wa kafarolan dadi kafir sapa batin sapa sebagian. Walau la kalimatun go umpama ora ana te kalimat sabakot kang tetep utawa kang wis dhisik apa kalimat mirobika saing pengiran sira. Kita akhir jazai kelawan ngaseno piwales wilayah mil kiamat tumeka maring dina kiamat. Laku dia kene den putus sapa benda antarané anak ayen nasi dikese manusa dunya ing dalam dunya. Fima ing dalam perkara kanu kang ana sapa anak fi ing dalam mayit yaktalifuna iku sulaya sapa anak. Minat dini saking urusan agama. Kita dibil kafirina kelawan nyiksa wong kafir. Wa yaquluna padha ngucap sapa kafir Mekah, laula unzila alaihi ayat. Boyo diturono, halal unzila boyo diturono alaihi ngatasé Muhammad. Ala Muhammad sing tegese ngatasé Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa ayat min Rabbi sayang pengerane Muhammad. Kama kana kaya ana lil anbiya minan naqati saking unta wal asolan tongkat Nabi Musa wal yati lan tangane Nabi Musa sing nak ditokno napa mengeluarkan sinar faida ya bebe napa lin nazir. Fakum mongko ngucap sira lan maring kufar innamal ghaibu angin sing barang sing gaib. Matri sing perkara bakal gaib apa makni pribadi sing kira-kira kawula amru tegese utahe urusane al-ghaibu lillah kagungane Allah. Wa min ulan setengah sangi al-ghaibu ala ayat utahe kira-kira ayat. Fala yati mongko ora iso nekano dia kelan ayat sapa illa huwa kecuali Allah taala. Wa inna ma alayya at-tabligh. Wa inna ma alayya lan iku ing atase wajib ning ingsun jare Kanjeng Nabi. Aku mau wajib at-tabligh mau wajib nyampe. Utawi nyampe. Fantaziru mongko ngenteni sira kabeh al-azab ing siksa ilang kok minula ora iman sira kabeh. Ini saat temen ingsun makum sertane sira kabeh minal mutadzirina setengah sange wong sing ngenteni kan soal